Jengkleng kok sampean kok malu. Gua mama, mama, ayo ngatik. Mama, mama, raiso, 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 ayo mau. Randy, Rondi, aduh ya Allah Gusti. Mau aku nak ngono, umumnya iki MC. Iki mau ya, orang kok MC ini si jengkleng ora, tukang sulingi. Eh? Malah hoyo-hoyoan. Malah tukang sulingi. Aku aja gem, aku aja no. Wes gue mam gue lah, mam ora apa-apa. Lo malah si dana ora sito jengkleng. Ayo mas, jengkleng. Jembeng mas, jembeng. Ayo bareng-bareng Rene. Lu jari apa jembeng pilih kok bingung aku. Iya aku mau. Oyo-oyoan kono. Wes kaya kem ora mam nak kaya pengen jembeng ya jembeng kono. Piye piye. Oh iku masuk Allah ya Allah. Aslinya apa mau? Eh? Aslinya apa? Welut. Aduh. Peluk. Peluk ora welut. Apa? Nak welut aku njaluk. Wah. Peluk. Peluk kuwi intine iku ngene kuwi. Seneng guyon karo kancane. Lah iki marak padha-padha nggawa mic to ning ngarepe. Lah kuwi mau jeglenge sing ndi dhisik. Nak ketoke kital ya kaya tukang kendange mau jeglenge kendang karo des ora padha ngono. Ya. Aku lagi gak kenal tukang kendange lho, Mas. Loh, nak iso rasa dikenal berbahaya. Berbahaya. Ya. Ya ora apa-apa saiki gak bahaya ta. Sing ora bahaya siji tok. Sopo? Tukang son kene. Oh ala, ora berbahaya blas. Asine iki wong Pemenggalan iki Mas Kolis. Eh? Mas Kolis. Saking rumah saung ngene iki. Nek lah Pemenggalan. Nek galenge jebol iki malah poe nurut-nurut. Nerik-nerik. Aku ape melu padha wae to. Nek MC-nya iki jelas nek wong iki. Wah, pokok iki. Wah. Lagi di sawang kok kono lho Mas, sawah jejeran karo sapa ae to. Lah. Apa? Kayak wong nyuluh kek. Jajal sepisan tok sithik tok ae. Aja sithik. Mas kembang. Yeah. Kembang. Kembang wae. Bareng. Ayo. Kendang karo des iku bareng dadi jeglengane. Ora iso kosek kowe sing lagi kendange engko. Ayo. Ya wes ayo. Kembang sumangga Kang Mas. Aku ora iso. Ya Allah sithik tok. Iya. Kok tak kene kowe iki 2000. Ora apa-apa terus kok rasa repot-repot karo kancane kok. Ya Allah Mas. Papane gini ya, Dok. Medeni. Ora ngono, Dok. Lho jajal ku delok ana papan terang koyo ngene koyo iso wedi. Lah iki dak iku dak udan, dak terang nah. iki lho Mas, iki lho panggung iki lho panggung. Lah dak yang ngomong no panggunge iki. Iki jenenge apa iki? Iki apa jenenge? Eh? Iki apa jenenge jajal? Iki lho. Karpet. Apa? Karpet. Sebelum karpet. Lah kuwi kayu. Kayu, kayu di triplek. Ora, oh, ya Allah Gusti, tak triplek iki tetep iso pecah kabeh to, Mas, ya Allah. Lah sing ora iso pecah. Eh, ya iki lho sing gak iso pecah. Lah yo ngomong nak ngerti no. Panas.
panas hujan hujan panas haling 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 capi Sena Musik Dangdut Campur Sari. Semoga. Iya. Singguri mau piye? Orang ngono. Kok sarung-sarung nadane mau tekan ndi mau? Sing muni sarung imam iki lho. Sopo? Sampeyan ngono sembengok ngono kok. Sok. Walah. Ya Allah, saiki kupinge kok teyo tengen. Ora iki sing muni njenengan kok. Dajal dipadakno karo kulur jenenge Mas sapa? Mas Kolis. Caping gunung dudu. Apa mau? Dajal. Ayo jajal, capek ngono dudu apa yo? Baleni terus. Piye? Ya sekali-sekali ngono to, Mas. Iya, ngono lho. Nak dua kali? Eh? Nak dua kali? Ya dua kali iku, Mang. Kudune bang pindho. Nak dua kali untuk tanduk ne. Sekali-sekali, sekali-sekali ngono lho. Kok bingung aku nek ngrasakno Mas Rendi. Oh, Rondi, Mbok. Yes. Deleng-eleng gak? Rondi, Rondi. Iya. Catat nih gua dok ini lho. Iya, wis batokmu dhewe ya Mas yo. Iya, sing ngombok ini lagi nambah bubal-balan. Ayo Mas. Sakar bisa. Iya. Thank you.
niku mboten aqua to Mas. Mineral. Nah ikan aqua. Sing ndi? Iku mau Mas Kolis yang kurang duri. Aqua. Aqua, ikan mineral. Kopine. Ya Allah Gusti, meneng go. Lagi tak jalukno ngono kok iso. Ya Allah Gusti, lagi digodhokno wedang, digodhokno banyu. Ya. Ya Allah. Dekok kopi lho Mas ya. Apa? Mau lho kopi. Dekok kopi lho Mas. Gasih entek. Sekedap nggih, oh, sabar to Bu. Sing MC iki lagi bento Bu. Makakno ndekne iku njaluk iki pokoke ndang kesusu ngono lho. Ora. Aku iki wong sak donya sing paling sabar. Apa? Ya sabar iki. Oh, sabar. Oh, sabar banget kok e. Caping gunung kalajengaken gubuk asmara. Mas, ela-ela ada?